Assalamualaikum. Balik maneh karo pelajaran basa Jawa kelas 1. Gatekne ya. Wenehana tandha silang ing aksara A, B utawa C ing wangsulan kang patitis. Nomor 1, gambar kasebut iki jenenge titik-titik. A. Perangane awak. B. Sikil. C. Sirah. Dibaleni ya. Gambar kasebut iki jenenge titik-titik. A. Perangane awak. B. Sikil. C. Sirah. Nomor 2. Sing kegunaane kanggo nyekel yaiku A. Sikil. B. Sirah. C. Tangan. Dibaleni ya. Sing kegunaane kanggo nyekel yaiku A. Sikil. B. Sirah. C. Tangan. Gambar kasebut jenenge titik-titik. A. Kuping. B. Bathuk. C. Tangan. Dibaleni. Nomor 3. Gambar kasebut jenenge titik-titik. A. Kuping. B. Bathuk. C. Tangan. Nomor 4. Perangane awak sing kegunaane kanggo ngrasakake panganan yaiku titik-titik. A. Lambe. B. Mripat. C. Ilat. Dibaleni ya. Nomor 4. Perangane awak sing kegunaane kanggo ngrasakake panganan yaiku titik-titik. A. Lambe. B. Mripat. C. Ilat. Nomor 5. Nyunggi wakul nganggo titik-titik. A. Untu. B. Sirah. C. Kuping. Nomor 5. Nyunggi wakul nganggo titik-titik. A. Untu. B. Sirah. C. Kuping. Nomor 6. Nina ndelok TV. Yen ndelok nganggo titik-titik. A. Lambe. B. Ilat. C. Mripat. Tak baleni ya. Nomor 6. Nina ndelok TV. Yen ndelok nganggo titik-titik. A. Lambe. B. Ilat. C. Mripat. Nomor 7. Disimak. Naura mlaku-mlaku ing alun-alun. Yen mlaku iku migunakake titik-titik. A. Sirah. B. Sikil. C. Tangan. Dibaleni ya. Nomor 7. Naura mlaku-mlaku ing alun-alun. Yen mlaku iku migunakake titik-titik. A. Sirah. B. Sikil. C. Tangan. Nomor 8. Jumlahe tanganku ana titik-titik. A. 1. B. 3. C. 2. Tak baleni ya. Jumlahe tanganku ana titik-titik. A. 1. B. 3. C. 2. Nomor 9. Perangane awak kang iso dikucir jenenge titik-titik. A. Kuku. B. Alis. C. Rambut. Nomor 9. Perangane awak kang iso dikucir jenenge titik-titik. A. Kuku. B. Alis. C. Rambut.
Saiki nomor 10. Yen nulis migunakake titik-titik. Tak baleni, yen nulis migunakake titik-titik. A. Irung, B. Sikil, lan C. Tangan. Yen nulis migunakake titik-titik. A. Irung, B. Sikil, C. Tangan. Wis ditulis kabeh ya jawabane. Ampun kesupen, tulis nami lengkap lan kelase nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.